lambene gak dikontrol nganggo imane. Wong wedone kadang mengruso, kadang kadang bekas kasih bojone disebut. Iya. Astagfirullah. Ayo sing akeh zikir nang Allah, atine ben iso kuat iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun sarapan? Sarapan rohani tisik mari ngono sarapan jasmani bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alladzi an'amana Binikmatil imani wal islam wahandana ila tori ahli sunnah wal jamaah والصلاه والسلام على رسول الكريم سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك Ya dal jalali wal ikram Ulama andal kiram poro kiai Poro ustad, poro sepuh Pengurus takmir masjid Baitur Rahim ki Panitia pengausan akad pagi Setoyo poro jamaah Alhamdulillah Wono tengale kok jamahe tambah akeh. Nggih ta. Bekulo ngaji ten sukone iki mulai ngala -ngala masjid iki dibongkar ngajine no halaman. Nggih. Tahun pinten kok. Kowe ngajine no halaman. Saniki wis masjide apik. Ngala-ngalai Masjid Istiklal Lamongan. Ora Jakarta. nek lamongan nenek masjid jenenge Istiqlal. Yo dibandingke iki ya, apik Alhamdulillah mungkin mugi kepanggian kita saben Ahad pagi kumpul niat silaturahim golek ilmu iso no barokah. Barokah tambah dawa umure. Amin. Jembar rezekine. Ake duwi laris dagangane lancar usaha lunas utang Ning Neng banter iban terutang-e ake. Soleh-soleh haputra putri istiqomah ibadah-e, khusnul khotimah pungkasan Ya robbal? Langkong-langkong buatan yang sasi saban, sasi ruah. Ruah ini dari kata ruh dan arwah. Ruh jama'i arwah. Makanya ulan ruwah akeh wong zara kubur, kirim dongo, selamatan cari wong tua, megeng. Lu kini yono megengan barang? Oh, Alhamdulillah. Eh, Muka-muka mbunga noh wong mati, engkang sampun sumare ikun dati no barokai sing no Allahumma ya robbal ngadepi Romadhon recep oleh baroka sakban oleh baroka Ramadan ya oleh baroka Allahumma Allahumma barik

ya shalawat tetap terbang eh sallallahu salamullah ala rasulillah sallallahu Okay. Allahumma tidak ada yang diilam. Terotok ngeloyor, wauta lu ngawas dan berontong, pinggir tuban perbatasan. Raja langsung meluncur dan tuban, menginap dan talun gini, ya iwa abriku. Adem, ulam poton tawar adem. Ada dipasang asih barang. Ulatan pakai sutur. Lalu <tari> ngawas dan langsung beriki wis manfaat barokah Bapak Ibu para jamaah niki insya Allah nih kapan Kak Sabtu ngajeng yo ahad sampun blebet Roma benjing Jumat sonten kulo sak konco-konco badi tentang kodok. lapo nang WBL lapo anggotmu kelancar kiai kok kelancar ruiyatul hilal delok rembulan koneng kapan malam sabtu rembulane ketok ya sesuk sabtune poso bengine traweh la kok kapan malam sabtu ditelok rembulane kok gak mecungul ya berarti posone dina ajad dewek bulan diwae terserah sing penting rembulane sumu li ruyatihi wa tiru li ruyatihi poso ning wis ketok rembulan lan riyaya ning wis ketok rembulan niku pedoman jam'iyah nahdlatul ulama dene ana sing umumna poso minggu ya wis rapopo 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 mergo keyakinan, nganggo hisab Neng wong NU hisab pengguri ruyae dhisik. Hisab hanya sebagai pertimbangan untuk ruya. Allahumma Muhammad. Aku takok ngadepi poso ngene iki bunga to gak sampean. Bunga iki mergo apa? Lah bunga yang mergo apa? Jarane sing duwe toko, toko kula mesti laris. kada sing duwe toko-toko kula ning pasa mesti laris bakul tape bunga merga tapene bakal bakul kacang ijo ya bunga merga kacang ijo bakal bakul klambi tambah nemen bungae eh. ning bungae eh krana iku ora kelbu Kanjeng Nabi manfarikha bi thuli ramadhan haramallahu jaisadahu ala niran. Sapa so, sing bunga kelawan tekone ulan Ramadan, haram awa isyongkontroko. Ini mergabakul tapi bunganya tapi ini laris, kelambi laris, itu oh, tidak kelebuh Bu, Pak, sampai kapan seneng wong apa sing dadi penjaluih, eh, mesti sampai turuti. Bagaimana? ulah seneng bocah, ben jaluke eh bocah gelang sak karung no? Gelang karet. Wong kurang emas bangkrut. Seneng anak-anake njaluk oh, opo no? ae ditukokna, dene duwe-duwek, mergo seneng. Lah senenge eh Ramadan teko iki kepiye jarane? Qadajakum mubarak. Iki teko nang awakmu ulah sing akeh barokae. Barokah itu penting. Salam awon singgur niku barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah itu penting. Mereka nopo ziyadatul khair tambah kebagusan Nah ini kapan wis berarti ulan poso sampan dadik no tambah ke api ani. Sing biasa gak tahu sholat sunat terus sholat sunat. sing asale gak tau sedekah terus sedekah sing asale medit terus loman sing asale ora turu terus tambah nemen ora turune <laughs> <yuh> merga napa eling dawe kanjeng nabi na ibadah turune wong poso iku ibadah tapi ini kapan turu terus jeneng ga ibadah apa latihan mati bangun tidur ku tidur Lati. tidak lupa tidur Lati. mari subuh turu ku tangi-tangi manjing tuhur bar tuhur turun asar tangi mari asar delok tipi bengle ya ke barus turu tangi-tangi iku ratu latihan mati mati kok latihan bareng ini kapan kakean turu ganjarane poso entek Maka ini orang poso ini kalau tidak singkong, codot. Codot itu kumatikan, ya poso ini, codot, dikawal, turut. Seperti itu subuh langsung gandol Gantol, lho, no, ini sore. Wetwitan Bit gedang. Sampai magrib Begitu magrib kelayapan, murak-marik, boleh panganan. Boleh jambu, boleh apa-apa. Saat-saat pangan. Mungkin saat ini saya paling kata poso gaya. codot Sampe sumur codot, Pak. Sumur codot. Bahasa kampret. Bahasa Arabe al-kamretu. Awan tu menjelang maghrib. ngabuburit. Magrib golek panganan. Lah ning soko kota. Ntoban nah, kota kurang enak ya nang lamungan kota. Mamblese Surabaya nge sing nang Gresik kono. Ceweke nang Sidoarjo. Himae sing dikarepne mangan, mangan, mangan. Manjing magrib deng isine mejo ganti melepon weteng kabeh. Ape trawe mengke-mengke. Ah. Ah. Allah, tapi ku ora potongane wong soko. potongane wong Tuban niku. Saka termasuk Tuban ta nggih? Allah. <laughs> eh Iki poso iki latihan dadi wong apik. Latihan dadi wong apik. Apik nang Gusti Allah ya apik nang sepadha-padha menungsa. Apik nang Gusti Allah, Masya Allah masyaallah, romongso parekane Gusti Allah. rumangsa kronteke ati obaeng awak diawasi Gusti Allah. umpama umpomo. jam 10 awan weteng lesu terus mangan nok jero kamar dikunci kon jero. Rong piring munjung. Mari ngono es teh rong gelas. Rokokan Samsu. Wah, mari rokokan Samsu lambene dilapi. ben garing terus metu sangka kamar pawatan leso merga wis manjing zuhur nggawa sorban berangkat nang masjid melakuni rodok sempoyongan. Ditakoni kancane Gus poso kon niku ngomong opo delok leso kolesoku ngene kok takoni ya mesti poso wong leso iki kancane takok lah kok mambu rokok hmm. iki sisane mas aku masih rokokan ning gak ada kemu dadi nyiso ora rasa aku gentas kok meneng aja kakean cocot lha <laughs> masih ngono si ngomong ya yes. meneng gitu. rahasia ibadain. ibadah ibadah poso niku rahasia mangane ketentuan pahalanya apa jari Gusti ikut dati tombone hati rumong separa kali Gusti Allah niku gimana Gimana? mboten. Tambo ati iku lima wer. Terus maca Quran. Suaramu iku padak nombe aku. Ngaca Quran angen-angen samane kok ora enak belas. Angen-angen sak manane kaping pindho salat lan telu telo wong kang saleh bola na allahumma salim wa salim lan Muhammadin adata ma fi bi ilmu billahi salatan anta imatan didawami mulki lai sing nabo terbang kok saithik aliane kok malah dolanan hp wah joke sarapan iki joke sarapan Gapeng papat duwe ning kanuwe Ono sing suarane uwene iki sapa rek bekas vokal iki nasi dari ya koyo iki Gapeng lima zikir Allah suwe Salah sawijine sapa pisan Allah ان شاء الله تجدي الله يحمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد maulana muhammadin ajadama bi'ilmi ilahi salatan dan iman dan bid'awamin Muhammad Masya Coba Dawi Mbak Kanjeng Sunan Ampel Tombo iku Ikulimo Coba limo mesti saged dipun lampai waya Ramadan biasa gak tahu moco Quran Ramadan moco bahkan Imam Syafi'i ini Ramadan khatam Quran ping sampai anak biasa khatam ping piro limolas Mesti ngomong ngomong rahasia dong. Mula wong wong kok rahasia bareng takok Tak kok sampai nih ku sakulan poso hatam ping piro. Ping telu, pindo, pisan, separuh toh. Roto-roto semangat co awal Ramadan. Nguri Ramadan glembosi. Iku wong Yang Wong Tuban ya orang suka ya tambah nemen <tuk> awal poso sedina oleh telung jus patang jus barang mulai tanggerong pulang menduris kak jus-jusan telung lempir yang ngoyoh mengge-mengge <tuk> nopo om moco Quran yang ulang poso kok semangat margawa tengah lesu tiangku newa tengah lesu jai bada ente Semangat, coba, sampe coba. Bengi sembahyang 20 rakaat puluh rokaat ditambah witir teluk. Berarti teluk likur iku sak sa'liani Ramadan, sanggup? Ya, pret. Leng Ramadan kok ya kuat ulan poso trawe rong puluh tambah teluk. Jadi dulu likur, malu tambahnya tengah mengitangi sembahyang tahajud, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, kok kuat, merga bertengih lesu. Nama ngetengih warga, maka ini kuno gandeng ane. Watteng luwe dikirei sosowe, merga nopo orang ngetutan. kapan kuarekan? Ngen.

bangane diperlu di elmo jo sampai ngawur lah bang sholat yono si ngawur apa ngentut ya terus ayo ono sholat imam si makmum, telu tengah tengah sholat imam ngentut kalau orang tahu ngaji bab sholat ya terus ayo iya kan Amu tua iya kan nastain ngentut lain ngentut bahasa inggris toh yes orang pakai kerungu yes lu ngono kemak mum lagi gupok si, Sebelah Kini ngomong, imam mengantut ya lo. Aku kurung ujese on. Nengok terus saya. <laughs> Dari sini tengah. Ya wes ngantut imam, oleh ngantut iku, apa-apa. Ya koi kau juga guneman, sembahyang kau guneman. Sini <laughs> pinggir kini, diwi ngomong, aku lemenang diwi gak ngomong belas. Iki wong papat pintu, kak. kabe mereka gak di elmoni makanya penting elmoni ini poso di elmoni sholat ya di elmoni ngaji rutin seminggu bisa dengan itu lho, ini kapan gak di kober kober no hmm. ya lunas ngono wai ini lapor apa ngaji orang lo ngaji akad pagi aku sibuk sibuk apa turu lah turu ya sibuk Aku sibuk-sibuk apa umbah-umbah. Nengkapan gak disibuk no urusan api, mesti disibuk no urusan liani api. Nanti kabar-kabar no, seminggu pisah. Nengkapan gak disibuk apa umbah-umbah. Nengkapan gak disibuk urusan weten luwih kumpul-kumpul karo wong soleh ya enak setiap mari Semayang ngaji mari supuh ngaji mari trawe ngaji mari duhur ngaji kumpul mbe wong soleh-soleh ikiku gaulan poso saya kanlan Ya ta mangane poso iki didadekna no tambane ati ning atine waras gumrih semangat oleh ibadah nang ngersane Gusti Allah. Ning je aras-arasen berarti atine je ana penyakit akeh terutama penyakit modern yang sangat berbahaya. Apa iku? Alwahnu. Oh. alwahnu apa wahnu iku khubut dunia wa ghariyatul maut terlalu mencintai dunia dan melupakan kematian wong ikamane kes kedonyan penyakit kedonyan iku lho wong iku kedonyan lali mati nyambut ga duwe eh, ah, kurang Oke. Okay. Apa buatan nasar? Wajib nyambut gawin. Ini ngajak geragas, ngajak kedunyan. Ini yang kedunyan ini kumpul nombek sopo. ora iso rukun ini kapan? Enggak nguntung nawai. Konco ini konco, konco sing nguntung nawai. Enggak nguntung nawai, enggak digancani. Disopo bawa melarat, enggak disauri. Ini masuk renyah. Nanti dek. Nah, mandi buah orang. Nanti dik, Masya Allah, labat deh ngaji, minggu pagi, ten pejit, warung-warung, si mergosi nyopo, sugi. Onok daya onok tamu, melarat, bek tamu sugi, newang kedunyan, sejar, suguhannya seji. Neng tamu nih, kau mobil, anggur merah, akua botol, mangga ising wena, barang tamu nih, sepeda ontel, kentit itu no. Mbak Kang nanti kremus. Astagfirullah nyawang wong gak nyawang wonge nyawang donyane. Sik aku ngetes sampeyan iki donyant ora. Anak sampean Ayu dilamar wong loro. Sing siji gawa sepeda ontel neyeng rantene pedhet pisan. Bocah elek ireng jempures tapi hafal Quran. Hafid Quran pinter ngaji jamaah gak tahu telat moco kitab ngaleh mau orang puluh tahun tapi melarat lah sing siji ngawa Avanza Anyar pelatih cek putih sepatuan dasian ambune wangi ngawa duit sak masak tumpu tapi ini kapan nguyo gak tahu cewek mau disentili dok til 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 jujur sing diterima afan sapa ontel sing <tuh> diterima afan sapa ontel lho pak bojomu pak <tuh> afan sang anak pak mak ya wis ondel iku ontel ya wis kan santri mak ning omek ape mok rokote ontel ya ya Allah ketunyan ketunyan Nduwe bolo mlarat iki gak diaku pas minsanan. Iku pernah apa? Ya oh, tanggoku ngono wae. Mergo padahal misanan. Tapi ning kapan soge masih gak bolo, diaku bolo mergo soge. Iku pernah apa to? Lho kon gak ngerti. Iku mindoane menteluku. Mindoane menteluku pernah apa? Lah nglima. Gak ngerti mindoane menteluku, Duk, bolo dawa ku diparek noh, mergo suge, masih camat suka ya, boloku. Lah, gaya mu kondoi boro camat, lu gagak ngerti. Camat suka kancane koncone kancane Koncone koncoku, <laughs> -koncoku diangge bolom, mergo. Camat, leh, melarat kadi aku belas. iku tenggara ne wong kadonyan, la wong kadonyane ku wong sing kaeling mati padahal nang donya iki mung diluk sak mung paling suwe satu taun. Jenengan pun pinten? Hah? Lengkapan suwidha ngenteni telung riyoyongkas. Mergo dipadano karo Kanjeng Nabi Kangjengna pisuita telu saiki wis widak karek nganti telung riyo yo Allahumma mati kok amin Neng kapan suwita loro karek sontak ini tahun depan neng kapan suwita telu kurang seminggu yang mbok menangi minggu meneng pura ya Lah aku luwes sangka suwidak telu sampe 70 kok jek urip alhamdulillah Kairun nas mantala umruhu wa hasuna amalu api-api menungso dawa umure ya apik kelakoane sa ele-ele menungso dawa umure benjat kelakoane naudzubillai min naudzubillai min urip <tuh warna> ning alam dunya namung sakwata ra ngose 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 Sairan ini usah. Dan tidak konsentrasi sudah. Aku sampai lalu aku. Iya <engaging> <Sem Ashore> maka kita ini. Urip nengalam dunia Namung sewetara Engkang suim besok ana alam poko mula padha elingo mati musangu lek karek ngemuni apa kok ra mongkep te apa bandha donya

فوجونا في الدنيا فوجونا في الأخرى بخاتجة كبرى وفاتمة جهرى بخاتجة كبرى وفاتمة جهرى cara kok aneh Urip ning alam donya aja mundur nah apa ngene gak kenek mundur mundur Ora salah tapi gak tepak Mundur mandir Namun ngalor ngitul nuruti karepe Apa sira kabe ora padoku ati rasisiti nomat malikat izrail سعدونا في الدنيا فازونا في الاخرى عادجة الكبرى خاتمة الزهراء سعدونا في الدنيا فازونا في الاخرى Fatimah jadalkubara wa Fatimah jahur bi Fatimah jadalkubara wa Fatimah jahur Masalalah Muhammad sallallahi kafan-kapan ngajinuk suka zaman melok ya aku dendang ngajinuk darah suka zaman melok diundang Kau usah disangoni, sangon ono pedus luru ai. <tuk> Setuju? <tuk> Niki pun tuh wangu kolom boter ngaji, mereka kena Marco na ya boh. <tuk> Rong tahun ngaji prei, marcona na kurang ngajar mereka. Gak kolom ini termasuk manusia siso, kiai kiai kata singka pundet mereka marcona. na. Gak ponaan kolom yai saya Rozi, Moro Pelang, wala jeng kanca kula yai ayamin mualim cah mujib Masya Allah, Adik kelas kula telangitan yai barok ya wis kaono wis do, doh mulih dhewe-dhewe eh muka muga aku ya dawa lah amin niku lho amin santimen iki <laughs> muga-muga umurku dawa amin sampe 250 tahun lah amin <laughs> Dawa tapi loro-loro dia soro, dawa tuh dari amben. Ya, muka-muka parokah -muka Allahumma. ma. Lanjut, lanjut. lanjut. Ono oh, no, eng alam kubur akewang podosam. Oh karembat kare empat tuh malaikat awa eora. Kuat naliko ana dunya marko ake mak siat parang ajal wis teko turung podo طبعت سعدونا في دنيا فجونا في الاخرى في حاتكة الكبرى وفاتمة الزهرى سعدونا في دنيا juna fil ukhra fi khatijah tarkura wafat wafat sing mempolerkan iki sinten mbah maimun Zubair Mbak Mai menung saking gandrungnya kali Sayyidah Khotijah, Sayyidah Fatimah Ini kapan kurungu syair niki langsung nangis Saking mahabai datang ke kali keluarga Rasul Niki kepingin menawi seto di makam tenjala tencela ibunya Khotijah Nopo yang kang tatos cita-cita mun dipun ijabai gusti Allah Wafat wonten Mekah maka jelake makam Ponyi Khadijah. Wong iku nek kapan seneng bakal disandingna no, dikumpulna. Ngeta? Nggih. Yusarul mar'u no. ma'a man ahabba, manungsa iku dikumpulna karo okay. wong sing disenengi. Seneng kiai ya meneh kumpul kiai. Amin, no. Amin. Amin kok ngongkon sih. Mangkane NU nurut ulama, nurut, nurut kiai. Ning kapan nang dunya nurut, benjing nang no akhirat nunut. Nunut ulama. Ya, nunut-nuntut. Ya arene-rene, koi ben oleh jamaahku. Kuri, kuri, tak goncek nang kuri dhewe. Lah digoncek kok megal-megal didunung teng anggong. Are meloki Nurut nurut nunut nurut ulama nunut ulama. Masalah la Muhammad. Para ibu bapak ingkang kula mulyakaken. Sing paling penting kula panjenengan ngadepi poso. Bongah kita niki kita wujudna mempersiapkan iman kita. Imah niku energi. Sing diceluk poso mboten sing gagah. Wahai orang-orang yang gagah, ora. wahai Orang. Wahai orang-orang yang cantik, ora pemenah. Wahai orang-orang yang gemuk, mah ora. Sing diceluk wahai orang-orang yang ber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa. Ono wong kau wedi tempal brewok lemu ora posok. Malah roko anu embong daldul daldul. Lah kok poso, imane apes. Imane apes. Ana sing kundi ngencilik kuru mencet misan. Ambekane krik. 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 Poso. Merga napa? Imane kuat. Urusan poso gak urusan fisik tapi urusan iman. Gitu? Gitu? Hati-hati mergo akhir zaman iki setane luar biasa. Ora kok setan biasa, setane sarjana sarjoni. Wis mari penataran bolak-balik mangane setane tambah canggih. Dan ning setane tambah canggih, iman kita yo tambah kudu kuat. Ngoten nggih. Alladzi waswisu fi Terus no Palek ne Alladhi wasmi sufi sudurin nas Apal Quran kabe Itu wanas kan gurih dia tuh Nah, berarti apal mulai fatihah kau apal Quran apal fatihah sampai anas fatihah diwocok anas diwocok apal pucuk-pucuk itu ay Allah masalah Muhammad Iki bahaya ini kapan setan bangsa jin di no ta'awudz mlayu. melayu. minasyaitonir rajib, ayo. Diwaca no ayat kursi tambah bawahter mlayune. Sing soroke setan doyan sotu. Setan doyan rokok. Diwaca no a'udzubillahi minasyaitonir rajib, malah maca. Diwaca no ayat kursi malah marak sing enak diantem kursi piye <tik> setan sing ketok sopo wongi ngendon ngendoni ibadah provokator di bidang ibadah dan perjuangan iku wujud wujud wong tapi kelakuan setan pengaji di kendon-kendon di ngaji barang ben akad pagi loh. oleh opo oleh apa? Oh, iku setan. Tapi aja aja lono nang ngarepe setan kon yo. Aja. Wis warno angggepen setan ketok tetap ngaji. Salat. kok salat lima waktu nang masjid terus masih ngono durung kawruhan mlebu pemenah sing ora? sing salate durung kawruhan mlebu pemenah sing ora? Jawaban. Jo meneng ae. alah kok poso barang esuk-esuk sarapan saka pecel ngombe es teh seger nahan mangan sedina kok klapo le opo wong ora ketok setan ketok doyan saka pecel imane mantep setan bagaimanapun modelnya, iso disingkren yen lagi ngaji ora peduli ana wong benci ya wis yen kapan salat ora peduli ana wong nyacat yen kapan poso ora peduli wong goda wong jenenge iman ibadate kudu temen la ilaha illallah almalikul hakul mudi Allah al malikul hakul mubin Muhammadur rasulullah shadiqul watil amin Menang aku takok Bapak Gusti Allah niku sinten Pak Jawape gak oleh langsung kudu nganggo lagu Nah Kusti Allah pangeran ngono Gus hmm. ngopo Muhammad menang bapak iku sapa Bu Siapa ngomong <laughs> bojo lo mau Masih bojomu Muhammad aku rata kok <laughs> Muhammad niku Nabi kulo, Al-Qur'an niku nopo Pak Baitullah niko napa Bu? Baitullah niko kiblat kula. La ilaha ilah illallah al-malikul Al hakul ha mubin Muhammadur. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha Al malikul haqqul muqit Muhammadur rasulullah sadiqul wa amin iku menne dadi pitakon kubur tapi jos salah paham malaikat mungkark akhir takok lagu Gusti Allah iku sapa Gus <laughs> iki jenenge malaikat mungkark akhir kemenye pertanyaan dengan bahasa Arab mun robuka was angkar wa nabi yu menggelegar lah <machos> kapan sampean mati khusnul khotimah gowo iman islam enteng Allah rabbi muhammadun nabi alquranu imami baitullah kiblati iso jawab langsung dibuka lawang surga ayo mlebon nang taman surga Turuh wah taman suwargo koyok turune nih nganten maksudnya apa nganten nanya diku Kaya koyok idilu nganten apa suwengi orang tahun Kau <gupen> yang nganten apa lo runtu aduh suwengi ku limang tahun nganten nanya suwengi lo aku subuh lagi pengpindu nganten Anjar. Maksudnya yang ninggapan mati oleh rahmati Gusti Allah nong kuburan pirang-pirang 100 -pirang tahun pirang-pirang ewu tahun koyok dilut kiamat aku lo, lah kau kiamat aku turu dilu. Tapi nenggapan turunnya wong orang tua, sya Allah malaikat man roh buka ikut hati nih apa toka terang hati belas. Wah mana biak embuh aku malaikat godok. Muring-muring, dikentes dipecut uh, <tuk> diganda dari karo karawan bumi dalam malaikat iki biyen ngincaki awakmu pirang-pirang bolot tahun ngisingi ngoyoi awakmu saiki mati tak takut dan alingan, ini gak bisa jawab terus disputi malaikat cepitan oke bos kepeng geni dalam iki biyen nyumat rokok gak awakmu nyumat kompor gak awakmu

balik imanku kudu dikuatno carane kepiye sing akeh menyesuaikan zikir lan fikir. nyebut asmaning Gusti Allah dimanapun. manapun eling nang Gusti Allah sampeyan apen ngomeng bojo wong wedok seneng ngomeng ah nggih maca bismillah sih. Bismillahirrahmanirrahim. Niyating ngomeng bojo lillahi taala. Ole ngomengi enak. Pak. Apo. Lah ya meneh kok gek teko yo topak, kok tak kangen. Wis topak le lungo aja sume aku kangen wae, oh, Lah, ngomengi barokah merko diwiwiti bismillah. Ngeto? Lah wong wedok cerewet iki lumrah nek kapan gak cerewet ora pate wedok. <silence> Tapi cerewet-cerewet to kapan zikir imane mantep. Anake dorong ngatus diomeng. Omengane wong wedok sing cerewet barokah nengkapan kapan ahli zikir. Astagfirullahalazim ya menek dorong ngatus. ya Allah ya Allah ya Allah ngapunten kuti ngapunten Gusti ya kula dorong subhanallah alhamdulillah wala ilaha Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atus atus bismillah bismillah atus atus atus, atus. bismillah bismillah atus. Lah alhamdulillah ganteng fartus ah ngomenge ganjaranane awake Tapi ning kapan wong cerewet ora ahli zikir ngomengi rusak Iya meniko durung ngatos iki anake sapa gendruwo pedemit kowe pe gombel anake dhewe de -demit -demit no. di demit-demit to digendruwo gendruwo no. warna mergo lambene gak dikontrol nganggo imane. Wong wedone kadang mengruso, kadang-kadang bekas kase bojone disebut. Iya. Astagfirullah. Ayo sing akeh dzikir nang Allah, atine ben iso kuat imane. Loro mikir. Mikira makhluke Allah kekuasaaning Allah wa fi anfusikum afalatu basyirun. Apa murah? Orang, orang enak belajar. Wa fi anfusikum afala tubsyirun. Ini baru sip. Jam wis entek. Jamku ora jam Terus. Lah oke okay, ngono. yang dalam awakmu apa kamu wocok. Jadi itu dikongon wocok awak itu, dewi-dewi. Enggak usah adu ado beda, no. Rambut karo alis, wocon. Rambut beralis itu beda, ini apa? Jadi sehingga ini, rambut tidak ada dua rendas, alis tidak, ngarepe, ini suara batu, ini pula podo podo rambut tapi rambut isoto wo alis gai isoto neng alis mudowo nang cukang-cukur terus. Hmm. Allah yang menciptakan dan menyempurnakan sempurnane rambut neng kapan rambut isoto wo sempurnane alis neng alis kai isoto wo. ning apa alis dawa berarti gak sempurna, rambut gundul gak sempurna. Allazi khalaqo fa Apa bedane untuk karo kuku? Nah, untuk untu gak iso modot ini kuku. Le padha-padha balunge untu koyo balung kuku ya. Balung, tapi untu gak iso modot. Yo Neng kuku modot terus nggak dicukur, nggak dikethok sampe dawa, sak meter iso untu. Nah iso dawano piye? Apa gak tukang pangur sik. Alladzi khalaqo, masyaallah, Allah yang menciptakan dan menyempurnakan. Sempurnane kuku iso modot, sempurnane untuk, gak iso modot. ayat ayate Gusti Allah. Gusti Dani kapan nondopong gak mantep karo ayati gusti Allah, imane gurung sempurna. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Maka ini punggung kapan ahli dikirlan fikir iso memadukan, rummung sokron teki rumangsa so obahing awak tansah diawasi Gusti Allah Rumong pare so kali Gusti Allah ning kapan wis rumangsa so pare kali Gusti Allah uripe gak sembrono gak sakarepe dhewe arep tumindak apa wae mesti diangen-angen Gusti Allah ridho apa ora ning ridho tak lakoni gak ridho tak tinggalno iku kuncine wong slah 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 Allahumma وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَا وَطَائِرًا وَفِي يَوْنُكِي Seng Allah paling enak tatungan duwiya ke Mengenak enak enak no wa nukhrij lahu yawmal qiyamatan yantakitab bayna al-qahumansura saben-saben menungsa tak pasang memori ninggulune kulune grayang ana kulune dhewe-dhewe enek memori yang tak terlihat memori tak kuliang grayang ora ketekon endi Ya memori ini habis lah. Memori iki ngerekam no posing kita lampai HP direkam HP elek direkam elek. Wanu kerjola huyamal kiamah besok tino kiamat ditokno top ini tadi buku kita bayi alkohuman surah tadi buku buku rapot. Barangku sendiri mau dewe dewe. Sutiem binti Sukijo. Maju maju kitabmu makanya jenengku sing apik ini kapan gak sunat di leh sing apik nanti ngaji mau di arah antipu jenengku lali aku kepala di jenengnya temi Maka jeneng gak temi masih pejabat apa yang temi ya gak nyong rek sambutan ibu kepala desa kepada ibu temi dipersilakan lah nanti dipunyai, punyai temi lah. Sunat dijendenge sing apik ben bejing wong donya kumpul dadi siji diceluk jenenge Kaisin. Ha. Huh? Fatona binti Muhammad, mante. Sutim <guluh> binti Sugijo. Wong <guluh> oh jeneng elek iku kudu diganti sing apik. Nah, sunat iku kudu di anu diselameti ben ngene laul mahfud digosok karo malaikat diganti jeneng anyar barang wis nrimo rapote dhewe-dhewe Gusti Allah selanjutnya ikra kinta bak kafa binafsikal yauma alaika hasiba Ayo kabeh maca bukumu dhewe-dhewe, koreksi dhewe-dhewe, delok dhewe-dhewe. Cukup awak musim isap, cukup awakmu sing maca. Kowabadan tiluk, ko kaya bocah-bocah nom-noman nang gone warung kopi free wifi. Wudi loga peditiluh. Subhanallah, ternyata catatan ngamal dhewe iku saben sakambekan tulisane loro. nyet dot siji ngetokno siji jenengan wow, wae nduwe jam pinten Ora bareng to awake <laughs> dhewe-dhewe jenengan jam piro Jam 09.00 Jam 06.00 ana sing jam 06.00 wis setengah 06.00 malah ana sing subuh nang no, kene ya Allah lha pirang ambekan Jam setengah lima wis nang no masjid jamaah subuh nyedot. ngetokno jamaah subuh jamaah subuh jamaah subuh jamaah subuh jamaah subuh marengan mulai setengah wolu ngaji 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 dowe ngaji ngowa ngaji ngiler lha penyakite ngaji ku ngowa ngareni krameni ngompol muslim ala mohammad Neng kito angen ayat niki, hati-hati urip niku. Masak karepe dhewe, arep tumindak apa wae, pertimbangane mesti jeni niki wae. Gusti Allah ridho apa sing ape lakon. Ridho lakone, gak ridho tak doi. Iku kuncine wong slamet. Allahumma. Allahumma mugo-mugo kula panjenengan sedaya termasuk wong sing slamet donya akhirat. Allahumma. استغفر الله استغفر الله من رحطايا أستغفر <applause> الله من الخطايا بسم الله الرحمن الرحيم حمدا شاكرين حمدا نعيما حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعدي بسلطانك والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار الترياك الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار واله الاطهار واصحابه الاحيار عدد نعم الله بأي اللهم صل محمد القرآن وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وديها وقوه الارواح وعلى اله وصحبه وسلم اللهم سلمنا يا الله وسلم اهلنا وسلم اولادنا وسلم جماعتنا سلمنا من افات الدنيا وعذاب الاخره سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وتوفنا وعن المسلمين وقنا واياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الى غفرته ولا عيبا شترت الى شترته ولا هما الى فرشته ولا دينا الى قضيته ولا سائلا الى انجبته ولا طفلا إلا رميته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتا الا رب العالمين اللهم اجل جماعتنا جمعة مرحومه